Apa iki? Kene wangi jitni elok iki. Wapu teh. Wapu tenan. Wah, aku dina pedhot iki. Kon nyulik engko aku. Waduh, udah tenang. Waduh. Pedhot ukel. Udah tenan kon nyulik engko. Parang iki bapangane. Waduh. Detek ngukel suwe kok julung saka. Waduh. Wangil detek goleki. Amuk Faiz aku. Wah, nak ngene iki mending ketemuan karo Jitni. Kayak ngene Faiz pikir keri lah. Duh, berpanen kacang kesel iki aku. Kesel ya Allah. Wah, kayak Jitni. Wih, kayak kene. Le, panen kene le. Oh, Ji aku ning kene bar mulai ke bapangan gede. Le, kok sedih mena le? Oh, aku bar medhot ke layangan. Mumpung kene wong, ini tajak ketemuan Ji. Ya wes, ayo le. Lah. Wah, enak iki Ji. Kok ngendimu Ji? Kok sawah bermitil kacang. Lewe mau ngopo dhewean karo sapa emang? Bar nguluk ke layangan Ji, bapangan ngene Faiz pedhot. Ngopo kok aja pedhot? Lah mergone angel dikendhalike Ji. Kok esa? Emang ngono Ji, jare Faiz. Nek wis angel dikendhalike ning ditulke. Kayak tulisan aku ning DE. Nek dikendhalike ya wis ben, mending tak